Atri Ah ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedake wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning kene. Iki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk? bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei! Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok gak asik. Wes, salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ibiat. Lah. Kowe kok nubruk raine ning pletot lho kowe. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. heeh terus Improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Impron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah, ya toh. Awas lu. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem otone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih, gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, tak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Lah. Nggawa dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu Iya. sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik Iya. ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki Rungono, lelaki. Mas. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu dhewe.
Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh, Pak Dik. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duit Sapa apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora, ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, Niken. Ah, ku lho. Ah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Ibu, Bapak, ibu, anak. Bapak, Ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula Iya. muda semuanya. Iya, Ngono. terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, piye? ngene. Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya Anu aku dhisik. kowe. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik Niken anak. anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh, Ken? Punya brengos. Oh, iya. Bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Oh, pakai jilbab. Jilbab Iya. kamu. Yo, selesai. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah Di simmer. tahun 2024 simmer. Iya, Kamu tahu gak simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Heeh. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok baunya badek toh Badek rambutnya. Eh, Ini ndak keramas. kamu sih, itu Mbak. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah! Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada Enggak set. set kuwi aku menungso kok set to, Jamput. Wah, Jan. Ide hayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet ampet. gratis ongkir. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan golek anu wis pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku. Ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan ana ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Lho, nduk niken, tolong. Ndak. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Heeh. Oh, aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki.
Semeneng iki isu anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong mengko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ah ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei! Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti Ibu. Ibu. Nangis soe nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu ki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar. Aku ndak ndek salah mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah. Ya Nangis Allah. rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi dusapi. Gah. Napa Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sis. Aku anak karo Ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana Tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ini malah takbir. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. oh, Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Mulih. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye Lek to, rawe ngalih. Saiki.
apa? Nyapa le Bapak? Rasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, op, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes, syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibuke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sopo sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan kok anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo kowe. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Syukur. Tekoni cangkeme kok moyang nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Ngaku parah ya Yakin, Pak. Bu, Anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen Aku to. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wes, Pak. Kowe mangane apa? Bapak, Ayo, wes, Pak. minggat ora? Bapak wes, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wes, Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Aku gocelono. Wes, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya.
ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem to awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Lah bayaran. saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine digosek to, topine digosek ben heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosek to, topine goreng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasene iki ganteng. Lho. Lahir